Sholatullahi malahat kawakib alamat khairi man rokib najaib. Iki sine kanggo bocah lanang wadon nepihake tingkah laku ingkang awon sarta nerangake budi kang prayoga kanggo dalan padha mlebu ing swarga. Bocah iku wiwit umur 7 taun kudu ajar tata krama ben ra ketun. Kudu tresno ring ibune kang rumati gawe cilik marang bapa kang kemati. Ibu bapa rewangono lamun repot aja kaya wong gembagus ingkang wangkot. Lamun ibu bapa perintah enggal tandang aja bantah aja senggol aja mampang. Andhap asor ing wong tuwa najan liya tetep ana aja kaya raja kaya. Yen nem alus alon lirik ingkang terang aja kasar aja misuh kaya bujang. Yen wong tuwa lenggah ngisor sira aja pisan lungguh dhuwur kaya jama jujo. Yen wong tuwa sare aja geger guyon lamun sira nuju maca kudu alon. Lamun sira liwat ana ing ngarepe kudu nyuwun amit sarta DPDP. Lamun ibu bapa duka becik meneng aja melu padon uga aja ngreneng. Bab ambagi waktu dadi bocah kudu ajar bagi zaman aja pijer dolan nganti lali mangan. Yen wayahe salat aja tunggu perintah enggal tandang ceket aja wegah. Wayah ngaji wayah sekolah sinau kabeh mau gatekake lawan tuhu. Kentong subuh enggal tangi nuli adus wudu nuli salat khusyuk ingkang bagus. Rampung salat tandang gawe apa baik kang prayoga kaya nyaponi omahe. Lamun ora iya maca Quran najan namung sithik dadi ya wiridan. Budal ngaji awan bengi sekabehe tata krama lan adabe padha wae. Ing pamulangan lamun
nuli pamit ibu bapa kanthi salam. Jawab ibu bapa alaikumussalam. Disangoni akeh sithik kudu trima supaya ing tembe dadi wong utama. Ana pamulangan kudu tansah ganti nampa piwulangan ilmu kang wigati. Ana kelas aja ngantuk aja guyon, wayah ngasuh kena aja nemen guyon. Karo kanca aja bengis aja judes, mundak diwadani kanca ora waras. Mulih saking pamulangan, bubar saking pamulangan, enggal mulih aja mampir dolan selak ngelih. Tekan omah nuli salin sandangane, kudu pernah rajin rapi aturane. Ana ing omah karo dulur kanca ingkang rukun bagus, aja kaya kucing belang rebut tikus. Dadi tuwa kudu weruh ing sepuhe, dadi anom kudu rumangsa bocahe. Lamun bapa alim pangkat sugih jaya, sira aja kumalungkung ring wong liya. Pangkat gampang minggat sugih kena mulih, alim iku gampang owah molah malih. Ari kala sira madhep ring wong liya, kudu ajar aja mrengut kaya boya. Karo guru marang guru kudu tuhu lan ngabekti, sekabehe perintah bagus dituruti. Piwulange ngertenono kanthi mudi, nasihate tetep ana ingkang merdi. Larangane tepe ana kanthi yekti, supaya ing tembe sira